Lingsir wengi sepi durung bisa nendra kagodha mring wewayan kang reridu ati. Sugeng dalu para pamirsa. Pinanggih malih kaliyan kula Bagus Dewantara badhe ngambabaraken kisah-kisah mistis ing jagat alam. Sedaya badhe kula babaraken wonten saklebeting donyaning arwah lelembut. Reca emas kali wingit. Tanggal 17 Agustus, tanggal kang banget ngadut sejarah tumrap bangsa Indonesia. Dina kang dadi wates ilang ing hukum kolonial tumuju marang raharjaning negara. Kabeh rakyat Indonesia ing dina iku padha mangerti dina kamardikaning bangsa uwal saka tanganing penjajah. Semono uga warga Cipari padha kerik lampit gembruduk tumuju menyang alun-alun sak perlu melu upacara bendera tan ana kang keri. Nanging beda karo Guru Darko. Ing tanggal kang bersejarah mau dheweke malah sengaja pamit ora mlebu kanthi pawadan sirahe mumet. Nanging nalika kabeh tangane wis padha ngumpul ing alun-alun, Guru Darko katon metu saka iringan omah nggawa palu tumuju kali Cilingir ing kulon kampung. Lakune sajak demitan nyidat liwat paringan pinggir kali. Dheweke ambekan lega nalika lakune tekan sak pinggiring kali Cilingir. Kali kang dadi sumber panguripane warga Cipari iku katon sepi mamring. Mung swara kemrosok ing banyu kang keprungu. Kamangka ing dina-dina biasa ing wanci ngene iki kali kuwi mesti disaba warga. Ana kang umbah-umbah, adus lan liyan-liyane. Guru Darko mesem. Ya iki wektu kang dinteni kanthi jangkah kang mantep. Dheweke tumuji watu gepeng kang biasane dienggo salat kaji marjan. Watu gepeng ukurane 1 meter persegi iku dilinglingi sedhela. Guru Darko rumangsa eram
ing atase waktu tipis kang kandel. Mung udakara 15 senti yen banjir kok ora keli. Kamangka watu-watu sak gajah lungguh ing cedhake kono padha ilang merga digawa banyu nalika banjir bandhang rendheng wingi. Wah, iki genah. Ing jerone ana apa-apane. Grenenge Guru Darko dhewean. Tanpa buang wektu dheweke nuli sengkut ngejur watu ceper kuwi. Kringete gembrobyos ora direwes. Nanging nganti meh entek separo barang kang dikarepake durung ketemu. Meh wae Guru Darko nglokro. Kanthi ati kang mangkel, palu gedhe iku diantemke sak kuwate. Guru Darko menteleng saka pecahan watu kang ambyar pating pencelat. Katon ana cahya warna kuning mencorong. Barengi atine kaya mbledhos-mbledhosa. Nalika ngerti ana barang wujud reca bocah bajang warna kencana. Ora sranta reca sak kepeliku enggal dijipuk diiling-ilingi. Guru Darko eram. Gek reca saka jaman ngendi kok nganti kebuntel watu ana kali iki. Pangudurasane ana batin. Reca iku wujud bocah cilik kanthi posisi kaya calon bayi ing jero kandhutan. Guru Darko sorak ing batin. Yen nitik warnane iki mesti emas murni. Wah, sugih dadakan tenan aku iki. Reca iku enggal dikumbah resik nganggo banyu kali. Nuli dheweke gegancangan mulih. Tekan ngomah isik sepi. Wong tuwane sakloron dalah adine. Turyanto durung mulih saka alun-alun. Biasane rampung upacara terus padha nonton acara panjat pucang lan pasar murah. Guru Darko enggal mlebu kamare. Reca bocah bajang iku dideleng maneh. Sedhela nuli dislesepke ing tumpukan pakaian ing jero lemarine. Ora kaya biasane dina iki lemarine kok dikunci. Nuli dheweke nglethakke ning amben. Merga saka kesele ngepruki watu. Dheweke keturun. Ora suwe keprungu goroke sangar senggor. Uwong kok clemer.
dudu barange kok dicipuki. Iya Pak. Engko yen ora tak balekake. Diajar wae ya. Guru Darko jenggirat kaget. Dheweke lingak-linguk. Kahanan sepi mampring. Mau kaya ana wong lanang wadon jagongan ki. Gremengan ati. Oh. Mau ngimpi to iki aku mau. Minggu malam Senin, malam tanggal 18 Agustus. Guru Darko wis macak mlitit arep nonton lomba karaoke ing alun-alun. Senadyan guru dheweke ora isik enom, isik bujang. Mula sandangane ya rada kebacut. Celana jin biru kang wis klawus warnane merga 2 wulan durung kambun banyu. Kathik nganggo klambi lengen dawa kang gedene ngluwihi ukuran. Jam 7:30 bengi dheweke wis kluyar-kuyur ing alun-alun nonton bazar sinambi ngenteni lomba karaoke diwiwiti. Jam 8:30 lomba karaoke diwiwiti. Dadak Guru Darko kelingan. Wah, blay, aneh. Lemari kok durung tak kunci. Enggal-enggal dheweke mlaku ngucluk metu saka alun-alun. Jangkae diri ketoke nasak petenging wengi. Yen budale mau saka ngomah teko alun-alun meh setengah jam. Saiki seprapat jam luwih sithik dheweke wis tekan pelataran omah. Kahanan sepi nyenyet. Bapak embok adine mesti ya ora keri nonton ing alun-alun. Tangane wis nyeketem kunci sak ombyok. Lawang enggal dibuka. Atine nyicil ayem nalika disawang lemarine isik tutupan. Nanging Guru Darko durung marem. Lemarine enggal dibuka. Tangane ndelesep ngisor tumpukan klambi. Eseme kutah. Tangane bali dislesepake ngisor tumpukan klambi mau. Lemari enggal ditutup lan dikunci. Lawang kamare kang biasane ora tau ditutup saiki dikunci. Niate arep bali nonton lomba karaoke. Nanging lagi wae dheweke metu melangkah lawang jegagi. Dheweke meh nabrak rege maning wong kang ngucluk arep mlebu ngomahe. Guru Darko menteleng.
nyetitikake. Loh, Dik. Sampean saka ngendi? Pitakone Guru Darko gupuh sakwise tita yen kang meh ketabrak mau Pujiarti. Kapernah tangga rada adoh. Arep nonton karaoke, Mas. Ning iki mau ketinggalan kanca. Tak deleng lawang iki mau kok buka. Budhe Tarti wis budal po. Wis ket mau bareng bapak lan Turyanto. Dasare wong loro padha bujange. Pujiarti ayu pawakane lencir. Tur sugih omong mula ora suwe wong loro wis ngobrol ngalor ngidul. Gayeng ora ana pedote. Wengine tansaya ngremet. Ing alun-alun suarane irama karaoke isik terus ngumandang. Embuh saya dayaning wengi kang atis lan embuh sapa kang miwiti. Ing kursi sudut ruang tamu ngerti-ngerti wong loro beda jenis iku wis raket dadi siji. Ombak gumulung mawalikan saka wit-witan. Alon-alon suwening suwe dadi sindung riwut kang ngebat-ebati gumerah. Jumlenggur nuli natap karang piar ambiar. Dar tangi lawange bukaan. Guru Darko jenggirat kaget. Trembelane mung ngimpi to iki mau. Ning klambiku endi? Guru Darko blingsatan cepet-cepet mlebu kamar nyandak sarung. Enggal-enggal mbukake lawang. Bapak embok lan adine pating bedusel. Bedegus mlebu omah. Guru Darko mlebu kamar lumah-lumah eram marang kedadian kang nembe dialami. Kok ya dene mung ngimpi. Ning kok aku dadi uda. Blejet ki mau kepiye? Lan klambiku ilang menyang endi ki mau? Sewengi atas Guru Darko ora bisa turu. Esuke mbokne nerak kerik guman-uman dheweke. Cah gerang kok ora aturan. Mosok klambi katok malah katok jero barang dilebokne lemari makan. Kurang gawean apa? Guru Darko saya bingung. Ning awane kedadian kang elok iku wis dilalekake. Dheweke kesengsem nyawang reca bocah atine kaya mbledos-mbledoso nalika ngerti ana barang wujud reca bocah bajang warna kencana. Bocah bajang
kang banget elok iku, wah, gek toko emas endi sing gelem lan kuat nuku emas iki. Nitik saka abote iki kira-kira ana sekiloan. Wih, sida kelakon tuku montor tenan ki aku. Pangudha rasane bola-bali. Ngerti-ngerti dheweke keturun. Wah, cah iki nekat iki, Pak. Iya iki mbokne ora gelem balekne. Digawe lempoh wae ya. Sak karepmu lah, mbokne. Pokoke dolanane anakmu kae bali. Guru Darko jenggirat. Gajeke kaya ana wong iki mau. Wah, ngimpi meneh aku iki mau. Ning kok kaya tenanan ya panggagase. Guru Darko unjal ambekan landung. Ya ngono aku, Mas. Kedadian kang nemoni awakku. Sakwise kedadian iku saben wengi aku ngimpi ketemu wong wedok. Lan mesti pacaran. Nanti ngimpi basah. Aku kepengin guyu. Nanging tak empet deleng kahanane kang pucet lan kuru. Sarta watuke kang ajeg ngikil. Yen mung pisan pindho tak kira iku kenikmatan, Mas. Nanging impenku iki saben bengi. Tur sewengine ora mung pisan malah kepara nganti luwih saka kaping 5. Ragaku ora kuat, Mas. Tak kira iki ana sambung rapete karo reca sing mbok temui kuwi, Dik. Iya, Mas. Ning aku ora wani mbalekke awit drijine reca mau wis tak tugel siji. Tak dol ning toko emas. Dik, percaya karo aku gak bakal mbalekke reca mau. Aku gak nyuwun tulung Pak Kaji Marjan. Tak kira mung dheweke kang bisa ngluwari reribet iki. Gancaring crita dina iki tanggal 4 September reca bocah bajang kang wis tugel drijine iku sida tak boyong saka omahe Guru Darko kang lagi nandhang kanin tumuju omahe Kaji Marjan. Kabeh lelakone Guru Darko tak critakake. Kaji Marjan mung mesem. Sak temene aku wis ngerti nak guru. Ngendikane cekak. Bengine aku diajak Kaji Marjan menyang kali Cilingar. Ana ing papan tilas watu remuk. Kaji Marjan katon umak-umi sedhela nuli reca bocah bajang iku diselehake ing pecahan watu ceper. Lan aku setengah percaya
setengah ora marang panduluku. Rumangsaku ana tangan gedhe diwut-diwut kang nyedhak reca iku. Nuli reca kang sakawit gumlathak ilang saka dhuwur watu. Aku kami tenggengen aja adigerek Kaji Marjan diajak mulih. Mbok menawa aku dadi wong bingung ndlongop ing pinggir kali iku. Nak Guru, reca wis ditampa bali dene Kang Ndorobeni. Nanging sing duwe tetep ora trima dene drijine dikethok. Mula iki mau dheweke njaluk ganti drijine kang ngethok. Aku wis budidaya nanging ora kasil. Jiniku tetep puguh marang kekarepane. Ngendikane Kaji Marjan lirih. Sakwise ngeterke Kaji Marjan mulih, aku enggal-enggal tumuju omahe Guru Darko. Durung nganti mlebu omah, keprungu suarane mbokne Guru Darko banter. Bocah dikandhani wong tuwa ngeyel. Awakmu lak isik lemes. Kathik wengi-wengi nekat mecah klopo. Oleh-olehe drijine ketugel kaya ngono kuwi. Cepet kuwi Pakne. Undangno mantri Biarto. Jangkahku kandhek ing tengah pelataran. Astagfirullahaladzim. Duh Gusti, paringono eling lan waspada dumateng kawula. Mekaten wau kisah saking donyaning arwah lembut ingkang sampun kula aturaken. Kula Bagus Dewantara sanes wedal saged pinanggihan malih wonten ing kisah-kisah saking donyaning arwah lelembut. Matur sembah nuwun.